sirna mawa sirna temahayu rahayu Bratasena wis ora usah becik godha Ngastina. Wurung kan wurunga Duryudana sakurawane bakal ngukuhi negara Ngastina. Lan yen Kedlarung bakal glandang carang saka pucuk Nger. Kae sisih kulon negara Wirata ana papan jembar kang isih wujud alas. Ya kuwi Wanamardani. Kae Babatana kanggo muktimu sak sedulurmu para Pandhawa ya Nger. Yemo pamujiku muga ledha ing karya Nger. Kunti, aku yo mung arep jaluk pangestumu. Awit dina iki aku bakal ngayahi cicitan sinabung. Kepiye Bratasena? Ciciban sing kaya ngopo sing kok karepke? Dina iki aku nampa paringane Maswapati bapakku kang wujud alas. Ya kuwi alas katane kang supaya tak babati kanggo muktine para Pandhawa. Mula saka kuwi aku daya-daya mrepoti Prabu Kunti. Ya mung pangestumu sing tak jaluk.
wujud alas kuwi mau. Yo mung pitungkasku namun bisa sira sinodo babate alas. Karena kemuliaan ajala dadi bukti rasamu satemen some sesengaran. Wah, yo. Yo nger, kono bisa njurung pangestu muga sembodo kangkok Joko Bratasena. Kencangin alus risang oleh gandung sabaran kadhuwuring moyak mayik Bratasena duwe karep apa ibu kok junjung kumpulake gagi aku dokne Bratasena pun ibu sinten apa kunti aku ngrumangsani urip wis ora ditunggoni wong tuaku lanang bapakku ya kowe ibuku ya kowe kage sawangan jagatku kenceng apa tuyul yen kenceng kepiye yen tuyul kepiye yen kenceng tegese aku bakal entuk gawe nah nanging yen doyong aja mbok jagake baliku Bratasena jagatmu kenceng manter ngadolanan muga-muga basuki kanggo esti sembodo kanggo Joko Bratasena wonten pepindhan wana mertani haneng keris ayu sewi kocok nalika semanten senadyan alas mertani pun alas bareng wingit kewayang keranane tatap tekate kang Bratasena sik kocok paling wonten babati alas mertani kang dolosake ing kekayon selo-selo den ngangkep wonten madyaning jurang Senadyan alas kathah tetukulan kang mawa wisa kadragsan wani dening Sang Bratasena ngantos bubrah langkah candrané
Aja montat lir kinetat. Jojoban mawi ngopingo. Sumedha padane lahati. Durung suwe anggon kula ledang ana Wonomarta kene kedadak ana pawongan kang murang tata. Pani abate alas pertani. Yo dadi atur. Mlayu-mlayu ana apa? Kiwasan Kakang Anggara Parna. Ana pawongan kang murang tata lumebu madyaning alas mertani lan agawe rusak jroning alas. Kabeh kekayan dibapati sela-sela dibrokati satemah ngosah masih madyaning alas mertani. Edan darat yen pancen ana pawongan kang agawe rusak jroning alas mertani iki mara gagelena. Sedika dawuh Kakang. Yen elekno sarana aris dene ora kena Purwasesa. Tak pasrahke kowe ya mung pitungkasku oleh gawe lelara nanging aja gawe pepati nganti wadyabala kajiman kanggo ngelekake pawongan kuwi mau. Sendika dawuh Kakang.
kaya melang-melang rasaku. Aja-aja ya pawongan iki sing tak titeni. Yen pancen bener pawongan iki mesti wae nganti para kadang-kadane. Ya mbok menawa pancen wis ngungkap titi wanjine babar sejatine alas betane. Tak golane tunggale. Pancen kena dhewe man. Wetas, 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 wetas. Ora iso. Hei. Pak, ayo. Ya ra. Oh, aloro. Ayo. Maju ora ya? Ora sisane. Wah. Bocor sithik. Kira-kira kena watu ning ngono. Yuk maju neh lah, sik nanggung. Sik wani mrene. Wani lah. Bocor sithik gak ngaruh. Wah. Wetas. Wetas. Soleh. Yo, gelem maju ora meh? Majune ora yo, majune ora yo. Bingung saya. Yo, siji meh. Wah, menang aku. Ora usah percaya diri sik.
Wah, putih. Wah, lampung. Kae kaya ana pawongan kang lelet kang jroning ngalas bertani. Raden, kendel sawetawis Raden. Kena wujudan cacaton catora iki bangsane opo? Duh Raden, kula menika bangsanipun Gandharwa ingkang ngrengani alas petani mriki kula Anggara Parna. Raden, napa kula badhe mitra dumateng Paduka Raden? Anggara Parna, ya kowe bakal mitrani apa? Ngaten Raden. Napa leres Paduka menika salah satunggiling para Pandhawa? Ya Anggara Parna, bener kang dadi kandhemu. Ya iki sing tanteni. Jajamu tak ler kinetap, jajan
wingo sumedhot padhaning lahati Raden dangu anggen kula ngranti ing gunung para Pandhawa. Ngaten Raden, sejatinipun alas Kertani menika sanes alas bebolotan. Ananging mujudaken kedaton rencana yasanipun kukulun Bathara Indra. Rikala semanten kukulun Bathara Indra mitungkas dhumateng kula supados jagi alas menika. Sebab lamun para Pandhawa sampun timbul alas menika kedah babar sejatining wujud dados kedaton kencana ingkang sinebat negari Indraprasta. Nggih, ngindra para asta. Sebab dumadi saking sapramana mekayangan kaindra lan kedah dipun paringaken para Pandhawa supados dados buktine para Pandhawa. Wujude apa Kakang Anggaraparna? Menika inggih sela timpuru kang daya katyasane saged ngliyakaken sinten kemawon ingkang kenging mayane Gandharwa. Lat bakal kawon lajeng ingkang pungkasan menika inggih lenga dening katon ingkang daya katyasane menawi paduka sapakan wonten netra paduka saged ngwringani wujude Pira Gandharwa. Daya Kakang Anggaraparna gedhe rasa panuwunku. Nuwun inggih Raden ampun kedangu-dangu monggo kula aturi daya-daya mrepeki neraka. Monggo enggal-enggal dipun saranani mangliwat timpur menika Raden.
kowe sing bisa ngaliake aku saka kemayane Gandharwa. Gedhe rasa panuwunku karo kowe Permadi. Inggih Kakang, menika inggih saking sabiyantune Kakang Anggara Parna. Mitra kula saking bangsane Kajiman. Kakang, monggo kula aturi lerem sawetawis sebab sejatine alas mertani menika wujudipun kedaton kencana ingkang pancen dipun yasa kaliyan kula Bathara Indra kagem para Pandhawa. Mangke menawi sampun wancinipun batal babar sejatine wujud. Sitinggil ana kawigaten apa Kakang? Aduh sinuwun ngaturi kamuningan bilih ingkang dipun anti-anti sampun timbul sinuwun. Ayo Kakang, ayo mara kadhe dibrepeki Kakang. Monggo kula diraken. Mesti mawon dadosaken kagiatan sing paduka Raden. Ngawoningani kula sakadang ingkang mrepeki paduka Raden. Inggih Sang Prabu Paduka menika sinten? Mugi katepangaken kula pun Jeng Yudhistira ingkang wingking kula menika rai kula Dandun Wacana. Lajeng menika Yayi Suparta miwayahi Kang Tangsen Raden mustinipun paduka sampun ngawoningani bilih sejatinipun alas menika mujudaken negari Indraprasta. Boten dangu malih akal babar sejatining wujud alas mertani menika. Mila Raden, kula suwun mangke lamun sampun babar sejatining negari Indraprasta. Kula suwun paduka Raden ingkang pernah pambayaning para Pandhawa ingkang kedah dados Narendra lan kula titip jimat asma Yudhistira minangka dados asma paduka Raden. Kula istiraken dawuh Sang Prabu lan kula aturaken gungging panuwun. Nuwun inggih Raden, ampun
Kula kinten sampun tungkap titi wanci negari Indraprasta kedah manungsa. Mila saking menika kula nyuwun pamit lan kula titip negari menika Raden.